sampun Kang Mas. Bagyo mulya rasane ngatiku bisa sesandingan kalawan sliramu nganti saiki wis sawetara suwene wis 3 taun iki, Dimas. Lah nggih to Kang Mas. Lah nggih kula nggih remen. Kula seneng sangat menika bingah ati kula. Sesandingan kalian Kang Mas Bromasto menika sampun lampahan 3 taun. Langkung to Kang Mas. Yo sak suwene 3 taun kuwi mau. Yen to ana kurangi anggonku ngayomi marang sliramu, mbok menawa ana kurangi coba kowe kandha sing jujur, aja tak empet yen to anggonku ngayomi karo garwaku kuwi, mbok menawa ana lupute apa piye ngono lho. Ini Mas. Mboten Kang Mas, mboten wonten kiranganipun kok. Alah tenane. Inggih saestu to Kang Mas. Enak Kang Mas, Bromasto menika wau nggih ngendika kiyambak. 3 taun kula kalih Kang Mas nika sesandingan. Saestu mboten wonten kiranganipun. Kula bingah sanget lelati panjenengan dalem Kang Mas. Alah tenane ngakui wonge kasar kok. Kok kowe seneng? Lho kula menika kan nggih nampi napa wontene Kang Mas Bromasto to kasar alus. Lah nika nek tingale kasar ning atine kan lemah lembut, kalem ngaten to Kang Mas. Lemah ki Siti. Lembut ki sutra. Jan-jan. Nah, yen tak sawang alismu kuwi wah, Jan. Alise nanggal sepisan. Netrane wah belalak-belalak. Idepe tumengeng tawang. Lambene Mas meniku lho. Lambene alah nyigar prapat, alah kleru. Nyigar jambe. Bangkeane wah. Nawoni. Duh. Nawoni pripun to Kang Mas menika lho? Loh, nek nawon kemit kuwi wis lumrah. Nek nawoni iki beda. Nawoni iki aku dadi tawon, kowe dadi madune. Lah ngono. Bot-bote anggonku bisa nyecep apa kang dadi maduning asmara ana sajroning atimu kuwi lho. Lah Kang Mas menika lho. Marai deg-degan nggih lho. Aku ya deg-degan lagi pisan iki. Dhe bocah ayune kaya ngono. Ah, pisan lan pungkasan. Kangka dulu ra roncen me lati malelo katonton rindu wangi tansah dadi impen. Kok impen pripun to Kang Mas? Menika sampun kasunyatan lho. Oh iya. Nggih. Kang Mas Bromasto menika lho. Cemimpel. Jual jawel lho. Lha nek karo bojone jual jawel mosok ora oleh. Oh nggih. Pa putane pantes digoleki. Tununge wong ma apa nggih to Kang Mas? Kula manis to. Heeh. Kados kula. Nanti dirubung semut.
sapuntone pantes digoleki dununge wong manis engkang mawe wuyo ayune tumpo undo dicak mumpung-mumpung dat yo sangsam ming pat lu son amban son lelo Halo sawangan. Konten menapa? Aruming kembang bisa layu. Megunging banyu bisa asat. Nanging katresnanku nganti sak pukuting jagat. Ya kuwi. Anggonku tresna kalawan sliramu, Yayi Candrawati, Candrawati. Semanten uga kula Kang Mas. Sak lawase kesang kula inggih pesandingan kaliyan Kang Mas Promas. Tenane kuwi. Inggih. Loh. Ngopo? Ngopo ni Mas? Duka niki Kang Mas kok awakmu ora kepenak? Nggih kados mumet. Loh. Awak kula kados greges-greges menika pripun? Aja-aja kowe ngandhut, Yayi. Loh. Ni Mas kok mual ngeten iki. Loh. Loh, Mas, Ni Mas. Ini Mas yang ngopo Yayi Candrawati Yayi Candrawati Yayi kowe ngopo kowe ngopo ini tak goleng ke topo aduh Candrawati kowe nanti Kanjeng Adipati, Kanjeng Dipati, Kanjeng Dipati, Candrawati, Candrawati, Panjenengan menika kok aneh. Mbok enget. Panjenengan menika dereng kagungan garwa. Alah ora, iki mau ki ana aku ana sajroning taman kuwi lagi lelumban maduning asmara. Kuwi cetha kasunyatan. Mboten, panginten kula menika panjenengan menika nyumpena mbok menawi. Ngantos jeleh-jeleh kula wastani wonten Pandung Sekti. Loh. Dadi ki mau ngimpi to iki? Inggih. Halah, rasane kok kaya jenengan niku dereng kagungan garwa kok madosi garwa. Kok wae jele-jele garwa jenengan sampun ngandhek menika. Ya bot-bote. Ya aneh to jurit. Lah nggih to. Wong kula ingkang jagi wonten ing Beteng Regel mboten wonten wanita yang mlebet wonten ing panti menika Kanjeng Adipati. Ya kaya ngene iki rasane wong lagi nandang kuyung. Mangan rada ya rajinak dolan ning omah bingung rak ya ngono to. Paman Patih. Nggih menawi kenging miterang menika wanudya saking pundi? Candrawati kuwi mau yen ora kliru pancen putra saka Kadipaten Carang Lampet ingkang duk nalika semana pasti tiwanci adicara merti desa wong-wong kon Carang Lampet aku
nyawang Candrawati kuwi mau dadi kesengsem. Panjenengan atuh kepanggih kalian ingkang nami Candrawati menika. Ya kuwi. Ana adicara merti desa. Oh, wonten adicara merti desa wonten Carang Lampit. Oh, ngaten nggih. Nggih margi sampun wancinipun menika saking pamawas kula panjenengan menika kedah kagungan garwa. Jadi aku wis wancine kagungan garwa. Inggih. Menawi mboten kados ngelenggahi tumper panjenengan menika. Leripun tumper menika sepet ingkang kobong momowo jenengan lenggahi. Kae bentar sanget to. Oh. Lah menika mboten sae. Mboten sae werdi minun dumateng para kawula sak glagah 1000 saged kepanasan awit perbo panjenengan. Yen kaya mangono banjur aku kudu kepiye? Teh, paman pate. Lah nggih. Nglajengaken kersa panjenengan mawon. Oh ya. Pun lamar mah kula ingkang sagah minangka duta panglamaripun Kanjeng Dipati. Paman Patih saguh dadi duta panglamar. Sagah. Oh, yen kaya mangono aja wedi kesuwen, Paman Patih. Tumuju ana ing Kadipaten Carang Lampit lamaran Dewi Candrawati. Inggih mekaten. Pangestu dalem Kanjeng Dipati, mugi-mugi lebet ing karya. Ayo jurit. Ya prajurit sak cukup e. Nggih. Monggo. Kesempatan omongan dadi kegayuanku. Yo, aku ora negake Paman Patih, Bromo Patih. Tak awat-awati saka kaduan. Dawuh dalem Kang Mas Adipati. Dawuh dalem Kang Mas. Aku ki rada gelo. Lho, kok gelo kados pundi ta? Lah wong ning pasewakan kok bojo kok ora adep-adepan ki kepiye to janjane iki? Kados pundi sing siji ning kono, sing siji ning kene, kono kursi. Lah terus kepiye kuwi? Kersanipun kados pundi menapa menawi badhe cecaketan kula menika lek nggih. Mboten sekeca kalian diajeng to? Lho. Ya diajeng. Sliramu kuwi ngene lho. Mboten menapa-menapa to Kang. Suciwati karo Sabdawati kula. Sabdawati. Karo garwane kok ora apal asmane iki janjane mengko dhisik kula kok sik diajeng. Nyuwun pangapunten janjane garwane iki ana pira to? Nanging menika sajake loro ki sing nang kene sing nang kono-kono. Lah iya. Ora ngerti ora iso diitung cacahe. Kok mlengkos kowe gelo duwe garwa aku. Mboten kok gelo. Namung panjenengan menika lho,
Wong karo asmane garwane kok ora apal ki lho. Kaya garwane iki ana 100 apa 200. Torto malih kula nggih mboten sekeca. Mangke gek jalaran kula lajeng kesupen kalian asma panjenengan. Mboten jalaran kula. Sajake ya ngono kok diajeng. Ning aku ya ora ngopo-ngopo, wong jalaran aku ya wis tuwa. Ning biyen sanadyan kaya ngene iki ya tilase wong ayu. Wis tau ayu, wis tau mikir. Sanadyan biyen kuwi ya meni-meni kaya benek atom, saiki kaya bom atom ya wis. Penyenengan meniko lho. Lan aku ki sing seneng karo kowe sak kloron mergo cerewetmu kuwi kok. Anggere wis ngomong wong loro ora iso dindek. Lah kala mben kula mendel panjenengan dawuh mbok dadi wong wadon ki sing ngene-ngene aja mung mendel wae. Sakmenika bareng nggih. Bareng wis iso omong gebablasen ya diajak. Lah nggih ngewohne kok. Sampun monggo klaturi paring pangandikan kuwi penjelasan niku ora ndang paring pangandikan ya sing ngomong aku wae. Kuwi sing ngomong aku tak ngomong genti. Lah. Ning ya ngene kok. Aku ki ya kelingan duk rikala semana ketemu karo kowe cah kloron iki lho. Atas pun tiba-tiba sah tipun emot-emot engkang saya kemawon engkang kirang saya sampun pun bika onten riki kalau menikah lingsem kalian para tamu menikah lu buatan menopo ngaruh bojo kan kok seni ke piye oh ngaku ki senajan saya kiki apa dewi ki layu sepo pada baca nulis rodo sepo ini ya sama itu zaman saya kiki ono puber kedua oh, kenapa yang gitu? Pake rumiyin bangun terus no karo bojo ini ora apa-apa kok piye tau janjane oh lah ini ya kapan wong nyatane ya ora tau ditindake ngono kok kenapa yang gitu? Kok sami tau kan kok? Sajake tindak gonmu wae ora tau ngerti aku kok aku ini kelingan nek bangsa tetembangan asmara ndono ngono kae aku ki senengi ya wong nyatane duk rikala semono aku karo kowe iki nek gandrung iki asmara ndono kok badhe tetembangan. Kersanipun mboten nglangut. Duh nimas ya, pepujan maham. Oh nggih, kemutan Kang Bo, sampeyan biar sepuh ning swantene ya ora beda. Nggih. Sampun menjenengan sami ya diajeng, ora jajan kenapa? Dadi apa? Pancen gantosan. Lis yo ing Warno Jan isi aku bibar meniko langsung kula mangke piye ta yo Jan pun kagen niko Lagi kula badhe tansah lagi dateng kene. Mas aku gejrit rono lho. Kados pundi Kang Mas, sanajan sampun sepuh, namung kula menika lak ya isih patut to nek sesandingan kalian panjenengan menika. Lak ya ora banget-banget ning isih ring sirotmu. Wanita utawa tak junjunge dhewe bring si aro dadine diajeng inggih aro nenenote nonanlo nenenanlo nenenanlo wong ayu kakten garwa loro cilik mlenik kaya ngene apa ya ora rena pegalian nika pun kadang tetap as saestu to menika Kang Mas matur sembah nuwun Kang Mas kanggo nambak katresnanku dik mriki kala semana aku pinanggih karo sliramu karo sliramu saiki kaya-kaya aku ki senajan tuwa ki tetep tresno banget karo kowe oh kedah to nggih
Neng sing tuwa kuwi ya ora usah dibulan baleni. Ya pancen wis tuwa kok dadak dibulan baleni. Angger tuwa yo madhep rene, wis tuwa ngono lak yo. Nyerik-nyerik keto. Ngene lho. Aku iki karo kowe iki senajan to. Nggih. Atiku iki didompong loro paribasan. Kula sepale. Kowe separo. Kula separo. Neng tak dadekke siji. Krek. Rapet. Tadi ngene iki wis ora iso kelebas. Ngaten. Imbang kok nggih Kang Mas. Oh, piye ta wek iki? Sembah nuwun. Ya, ngene. Nggih Kang Mas. Asus pundi Kang Mas? Ya, sak untara awake dhewe iki wis kelakon bangun tresno. Nggih, kersanipun. Ya, sak ora-orane awake dhewe iki duwe putra to. Nganti ora kemutan aku pian wis kagungan putra lho. Kaping kalih menika kelawu lho. Lah kok bocahe ndelek nang kono. Tur ya aku semua ngerti dadi mau. Weruh lak anggone awake dhewe ala isin nang napa napa to Kang Mbok. Kene-kene nggir. Menapa kula mancing kepengaran rumbian roh menaik tereng apa nggak jadi pun kok ya terus kok ya ngomong ini juga kaya prayoga kok ngger umpami ke putra ini kalau badai kita badai ngelajeng ngakin mak malih kados pundi saya mau ngerti ngertos ngertos mak bedunduk ngatos kok ngerti toh ngger ini yaudah popo kayak gitu gue mau jadi ngerti ya gimana Pangeran Suryo. Lah mboten Rama. Tenan ora ngerti. Namung sekedhik kemawon. Kok ya ora apa-apa wong wis dewasa diajak. Wong mboten menapa menapa. Janipun kula pekewet kula wau. Ya kudune pekewet wong bapake lagi andon asmara kok kepiyet. Lah nggih. Kula wau mandeg mangu anggen kula badhe sowan mboten ngarsanipun Kanjeng Rama nanging gandeng kula sampun kelajeng mlebet. Sisan gawe. Iroh bapake sing karo bukmu ngono kuwi. Karo meneh wong ya wis dewasa. Nek putrane lak sampun akhir dewasa to Kang Mas, ya sampun kersanipun sampun sak mestinipun pami mangertosi ya bakale ya sumben kaya ngono kuwi nggih. Nggih. Sinau ngaten lho Kang Bo. Nah, sanajan Kang Rama iki wis sepuh, ibu-ibu iki ya wis ibu sepuh. Neng sana dan sepuh, tersenone yo soyo sepuh. Leres, soyo mondoko, sang soyo kandel. Nah. Pramilo menika kula sangat-sangat nulat dateng lekasipun Rama miwah ibu. Kados pundi caranipun, winjing menawi kula sampun bangun balewismo, saged kados Rama. Tansah kaken inen-inen, kados mimilan mintuno, ngantos lalu yuswa nanging tetep boten kendat anggenipun tersenone menika Rama. Anakku iki kaya ngene iki. Sinten ingkang kula wenthah? Turun bapake ngene iki lho. Turun panjenengan ingkang kula wenthah sinten menapa panjenengan yang saben dinten kula wenthah lak nggih kula ta ibunipun ta. Lah ya ngono ta panjenengan nggih kula wenthah. Iya iya lho kok. Kabeh trungkus. Ah, ngene, Cah Bagus. Nggih. Anakku sing tak domo-domo. Mergo ngene. Bapak ning kene iki dadi adipati iki kira-kira iki wis layu yuswa. Dadi penggalih Rama iki wis ora kaya jek nem kae. Ngaten, Rama. Terus pamikire Rama ya wis saya tuwa, ya saya kendhu. Tandurung. Mboten, Rama. Nang dalem menika lho. Piye to? Mugi sampun ngaten. Nyatanipun lho panjenengan menika sinaosa ing tata gelar sampun yayu lalu semua. Tegesipun sampun rati sepuh sawetawis nanging tetep ketinggal gagah berkas lho Rama. Gagah dapurmu wong lara-laron kok dagang. Lho. Menawi dipun bandingaken kalian kula meh sami lho Rama. Nah nggih to. Ning yo matur nuwun ning Gusti Kang Karya Jagat yo saiki iki kabeh wis padha ayem nggih. Diparingi Bagas Warasan kuwi pancen sing tak tuju kaya mangke. Nggih, pekaten. Beda sing tak rembug saiki. Nggih. Menapa Rama sasaipun kok kalau wau wonten abdi ingkang paring dawuh dhateng kula supados sowan wonten ngarsanipun Rama. Ngantos mangu-mangu anggen kula sowan jebul Rama nembe langen sih. Ngene ta Bagus. Nggih. Pancen wis dadi rasaning antarane pun Rama karo ibumu sak kloron. Nggih. Amarga sliramu kuwi wis akhir dewasa.
wurung tan wurung ing mengkone bakal gumanti palengganipun Rama. Lah kamangka aku ki wis ngerti yen kowe kuwi saben-saben ngudi ilmu, yo ilmu kaprajan, yo ilmu apa wae, malah ilmu kesenian barang yo to gatekke. Lah kuwi aku seneng banget. Inggih. Mergo ngene, kesik-kesik aku tak takon dhe lho. Anumu sing ngajari kowe nembang karo nggong apa nggongso jenenge? Lih, mriki rak inggih. Nandala menokah kanggo abdi dalem wirat pradhangga ing semanten kathahipun. Saben-saben gladhi nggih piyambakipun menika ing gladhi kula. Nggih olah karawitan, olah swara, olah beksa. Ngaten to, Romo? Apa sing demange sing jenenge Demang Muntara kae sing gladhi? Nggih antawisipun menika. Kuwi apik banget mergo saiki budaya kandhane yo nek durung ngerti. Budaya kuwi esa nyawiji ke bangsa. Ngeten. Kuwi utamane. Nggih. Dadi ngendi-endi sak bangsa iki iso di daeke siji mergo ana budaya. Ya, ha. Kuwi kudu diuri-uri. Kaya ning RRI barang kae sing uri-uri budaya kuwi tansah wah nganti kaya ngono kae. RRI menapa no, to, Rom? Eh? Ya iki ana anu sabrang sawetara ngono lho. Nggih Rama. Sedaya kula warak nggih mestu didhawuh panjenengan dalem to Rama. Kula tansah ngegilut olah kridaning guna kabudayan utawi kagunan menika. Ngono. Nggih. Napa to Rama kok sajaipun wonten bab ingkang badhe pun dawuhaken dhateng ing putra. Kowe kira-kira wis duwe anu to apa kuwi jenenge? Sirsiran. Wadon sing to tujuh ngono wis duwe apa? Dereng Rama. Turung tenan. Dereng. Turun lak pune. Kok ora turun keng ramane lho. Kados pundi to? Lah ramane ki biyen isih cilik wis duwe patokan kok renteng-renteng. Kuwi anggere nyenggol aku menika. Kula menika namung matur sak montenipun nggih kados. Ya wis karepmu lah. Awit ngaten Rama. Kula menika rak nulat Kanjeng Rama ing reh babagan katresnan. Menawi pamilih kula mangke mboten trep mboten pas. Kula kuatos mangke saged mandeg dalan. Awit tiang palakrama menika ora kedah wonten katresnanipun. Lah pramila menawi kula dereng pinanggih kalian putri yang tetelo dados rasing manah kula, kula mboten badhe milih menika. Ya, nanging ngene. Gus sah bagus putraku Pangeran Suryawangsul. Nggih. Iki sanajan kepiye wae bapak kudu palaka karo kowe. Menapa Rama? Antaraning Adipati Sabdo Jati lan Adipati ing Carang Lampe kuwi wis sarembukan babakan anggone bakal bebesanan. Lah ngene piyambake duwe putri sing jenenge Candrawati. Kuwi nek dibandingke karo kira-kira wong sak kadipaten kene kuwi ya ketemu nomor siji lan loro ayune. Lah sire bapakmu kuwi ya ramamu kuwi bakal njodhokake antarane Pangeran Suryakusuma karo Dewi Candrawati. Siji padha-padha putra adipati. Kang nomor loro pancen antarané Carang Lampit karo kadipaten kene kuwi kepengin banget ya kuwi nyawiji. Nyawiji tegese yen ana kurangé kono kudu diimbui saka kene. Nek ana punjule kono diprapa dinggo ngimbui ana kadipaten kene. Nglumpukake balung pisah. Men dadi kekadangan nganti sak lawase. Piye? Inggih Rama. Nang istanipun menawi badhe matur wonten ngarsa dalem menika kok nggih. Ewoh ya ing pambudi Rama. Ing sekawit kula sampun matur. Benjing kang dados jatuh krama kula menika tetela putri
ing dados pilihan kula. Ingkang tuhu-tuhu kula tresna dhateng piyambakipun. Menawi panjenengan dalem sak menika lajeng jodohaken kula kalian sinten kula? Candrawati. Dewi Candrawati. Lah kula menika dereng tepang dhateng piyambakipun. Panjen leres nalika rumiyin tasih alit sami-sami alit nang dalem kalian adipati wonten ing Carang Lampit menika rak pasederekan. Neng sasampunipun rumaja tumaruna babar pisan kula menika dereng ngertos dhateng Candrawati. Dados ngeten nggih Rama, kok inggih sampun ngantos dipun warsuh antawisipun kaprajan kalian katresnan to Rama. Ning ngene lho Candrawati iki yen jaman umur 17 taun. Nggih. Iki kaya ibumu iki. Kaya ibumu iki. Bener, Ger. Ora cilik, ora gembret ngene iki. Jaman sih cilik. Menika mboten sate ngendikake to. Bener, Ger. Ora-orane yen Ramamu ki njlomprongke karo kowe. Candrawati iki bocah e wayu, bagus kaya ibu iki. Heeh, oh, sing rung rusak dhisik. Ora, mboten usah ditambahi niku. Disendikani wae to, Ngger, dawuh Ramamu. Ayo tenang kok, Ngger. Menawi kala rumiyin tiyang omah-omah niku pancen dipun jodohaken Rama. Neng menika sak menika katosipun kok mboten trep malih. Dados pancen kedah milih wanita. Pria milih wanita ingkang dipun tresnani, wanita milih pria ingkang dipun tresnani. Menika nembe sae Rama. Menika Kang Mbok. Ngene Bune. Kados pundi Kang Mas? Yo. Ingsun kuwi ngrasa yen yo neromane pangeran kuwi. Ning aku kuwi sampe jeneng adipati kok. Yo to. Lah iki. Ngene lho, Ger. Nggih. Tetepungan luwih dhisik. Mbok menawa njur ketemu njur tresno. Lah, heeh. Ah. Bener. Bener. Bener kuwi. Oh, ngene. Kowe kuwi bakal ganti gumanti lelenggane Rama, mongko syarat sarana kudu kowe golek bojo utawa kowe golek garwa Mrameswari. Kuwi syarat sarana. Mula wektu dina iki, mbok kowe engko seneng, mbok kowe ora seneng, ning aku nundung marang kowe. Coba telesin yang sekiranya Candrawati kuwi cocok lan dadi jodohmu ing pengkone ora kurang mergo aku ora meksa pun Rama ora bakal meksa karo kuwi ning yen kuwi ora seneng matur Rama ya nggih menawi pancen dawuhipun Rama kados ngaten nanging sampun ngantos cuwahing penggalih lho Rama mangkinipun menawi mboten trep kalian menapa ing dados keganangan panjenengan dalem ya ya. Gye. Ah, nggo prajurit. Nggih, kula tindak nglangkeke mawon, Rama. Langke wae. Nggih, ngaten. Wis. Tak pengestoni. Nggih, menyaten Rama, Ibu, kula nyuwun pamit. Yo, Nggih. Sing ngati-ati yo, Nggih. Muga mesti ati-ati, Nggih. Petuk njur. Tresna. Ngono yo diajeng. Nggih, Mbok. Ya. Yo, sing ati-ati yo, Nggih. Yo, Nggih. Pamit Rama. Aja minggah-minggah ya. Bablas Kabupaten Carang Lampit. Sendika Rama. Ya. Eh, boleh? Monggo, monggo Kang Mas. Monggo.